Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Aku arep masak iki. Arep masak lor diwehi kambil. Iki ya diparut dhisik kambil iki. Bumbune wis. Iki mau bumbune wis tak wehi apa jenenge? Gambang, bawang, miri, tumbar karo merica. Kambile diparut dhisik guys. Semoga baik-baik saja. Saya dia punya kambil. Dikeblak aku rasanya kayak apa ini jadinya sowidik guys, sowidik banget banyak sih ya ikan gede tak lagi tepung sidik masa aku kok aneh orang beli tepung kayak besok tepung lah loh kayak tepung. Loh, wis mulai langsung pit-pitan. Nah, iki Mas pit-pitan wis mulai. Bocil kuwi pit-pitane sendiri tok mulai. Jadine sawidik, guys. Berapa posak manganan. Lagi lomboke sambelnya tak wehi terasi mantap ya. Dicemplung tuh tangan kita ini kayak rodok gorengan tok guys ya apa gosok ya. Matang wes ngono ae masakku dina iki guys. Dina iki masake gur endhog campuri kambil karo sambel ngono wae. Matur suwun sing wis nonton nganti rampung ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.